con còn tóm rối lòng nhằm một thời yêu
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera namo budaya Om Swastiastu rahayu sagunging dumadi salam kebajikan. Kaya komplit banget ya, Tru. Ora bedaku yo ngaturna minal aidin wal faidin yen pangapunten lahir tangga sing batin. Momong iki ya isi ana ing dina Riyadi, Tru. Iya ya Kang isi ana wulan Sawal. Piye kabarmu Kang Bawor? Alhamdulillah ning satu warga waras selamat bisa sowan meneh to. Jane nggonku kowe agi anak istighosah nang nggonku to. Pondoko Sadikampi ra ana istighosah. Iya ning bobote nyong enak kanggo. Wong iki ditimbali nang aring desane Banyumudal. Desa Banyumudal, Kejamatane Brayan Kabupaten Kebumen. Sing kagungan hajat asmane sapa Kang Bawor? Ya gara lumpur sing kagungan hajat niku asmane Bapak Minto Raharjo. Minto Raharjo ya. Minta nyuwun Raharjo wis selamat. Lah ibu sing ibu hajat asmane sapa? Asmane Ibu Kasini sing kondange Juragan Ayam. Oh, ngono ya Kang Dai. Bakul ayam. Banjur acarane apa kok ketoke kaya regeng banget suasanane Kang? Acarane walimatul urus. Ana sing ngarani pengantenan ya, ana sing ngarani pernikahan ya, ana sing ngarani damai risang pinanganten. Damai risang pinanganten Kang. Iya. Nah sing palakrama sapa Kang Bawor? Asmane Mbak Beni Susanti SPD MPD kalian Mas Giri Ristianto SPD MPD. Angger cara zaman gemen boleh dalam pengantin muga-muga berayan tekan kafe-kafe nine-nine. Ana maning sing tekan kuku teng yuswani ngger zaman siki muga-muga dadi keluarga sing sakinah mawaddah warahmah. Amin Allahumma amin. Nek diparingi putra kakung lah, muga-muga dadi bocah sing saleh. Nek diparingi putra sing putri, muga-muga dadi bocah sing salehah. Zaman siki anak lanang wedok padha bae. Nah. Ngono ya Kang. Iya. Wis ngono rae karep ucap napa rae. Nah, alhamdulillah wengi iki iso ketemu karo sedulur Banyumudal ya, Tru. Wis kangen banget, Tru. Monggo ning tugu Banyumudal kono iki pancen meh ambon taun lho, Tru. Aku ya ketemu karo pepunden saka tugu Banyumudal pas pinuju piyambake tindak kondangan rene, Tru. Iya. Ning saderengipun keparenga kula ngaturaken sumpah pangabekti katur konjuk pepunden kula Bapak Kades. Suprato SPD sak jenjang perangkatipun sak lembaga desanipun BPD KB Hansi Bandra, tokoh agama, tokoh masyarakat, tokoh pemuda, karang taruna, ugi sedaya warga masyarakat Banyumudal ingin sakuhu kula hormati lan tuhu kula bendheni. Minggahipun punden kula Bapak manten Kades. Praiko manten Kades lan ugi Ibu Asmara manten Kades. Ngaturaken sugeng pangabekti kula katur. Jajaran para pimpinan Kecamatan Brayan ngaturaken bimangun mau Pak Kapolsek sak anggotanipun ugi bangun. Abang Rampil ugi ngaturaken sugeng rawuh. Ugi Pak Camat ngaturaken bimangun saiki dipun kaparingaken dhateng kula. Minggahipun kula sutresna saking komunitas wonten Bima Sakti, Bima Suci, Bima Magedes, Pandu Swarga, Open Base, Opsida, Wijasena, Ikebulung, Satu Jiwa, Bara, Rawa Bendungan, Bara Perden, wonten BKWK, KSSC, IPWS, WMC, Open Jur, Pawalomas, wonten Mali Penggemar, Raki Jam CS, kalian Betor Mania, sing sak menika sih kok nedeng-nedenge gemari karo Mbak Sinden Wiwin Sindro. Undi papan diri Mbak Wiwin dereke mesti beliau Mas Betor, Mas Iman, Pak Sapari, Mbak Saijo,
Tapi padha kesengsem penggalihe hamriksani pagelaran murid regenging suasana Kang Bawa. Ya pancen sinden kena vitamin. Dalange mainan karo sindene tua-tua sing nonton ya ora betah. Kaya niku nggih Bapak Ibu. Setan pancen nyata tenan nyong bar corona nyong gawe sinden sing bervitamin-vitamin ya. Apa maning sinden ku sing kidul nomor 3 jan vitamin B. Orang ceret kok bisa begitu menanyakan apa orang pegel boleh apa aja kalau mikir temen wong sing duwe wae orang menggali kok dadak mikir ke yang lagi batin secara semangkane kuwi semangat tanpa biji dadak dipikir ke wong duwe kok dadak dipikir pribadi ya timbang padangan ngono paling-paling padang ngrasani ora kae iki dino kok lambene padang kaya gue ya dicelingak kan dicelingak ya tetap pedeng mengike yang saking subuhnya ditambahkan bisa banyak modal ya acara pribadi senajan pribadi bisa nanggap power berarti luar biasa. Terima kasih buat Ibu Raja, tepuk tangan buat beliau Bapak Minto Raharjo mengguna bukan kira-kira orang kenyang dengan Pak Minto kira Mas Bawor nang Bu oh ya beres nangari kene ayame belari bayar kamu kan kemarin nggak bisa bengi nggak perlu bengi kecil gitu ramane kula wis dadi sedherek Raman Minto Raharjo panggungnya jauher megah gue nonton yang main kayak nangari studio nanti anak sinang isor anak sinang dulu anggar sing ora perlu dulu boleh meriksa nih tok isor sinden jajal karo dilingok kira-kira sinden gue ngentut apa sinden ini bidodari atau ngentut bidodari apa ya Hil tahu sinden ngentut sinden ini ngentut mambu wangi ya bersama bangga para penonton sing boten mancing mereka saking ngandap sinden berarti nyepong serisik mangga sinden ngandut disogok mawon kayaknya main sinden ngandut kayaknya terserisik sogok kayaknya terus ganti kelapa siapa ya terus ya aduh kapal nabahin ya